Rinengga arum luhuring budaya. Nuwun kepareng hangaturaken sugeng siang. Sugeng pepanggihan kalian keluarga ageng paguyuban Sandiwara Ketoprak Bakti Kuncoro. Bakti Kuncoro dipun pangarsani Ki Agus Subekti, bicil saking Gunung Sari Klagen, Kecamatan Batangan, Kabupaten Pati. Nuwun para pamirsa, pamiyarsa kadang sutresna budaya. Kaparenga kita sakutra nglajengaken pagelaran ing siang menika cunduk so minangkani pamundutanipun ingkang kawukan kati. Pagelaran ing siang menika kepareng beber cariyos sejarah Mojopahit serial Kebu Marcuet dumawah perangan Umbaran Suwito. Paraga-paragawati keng maragani salebeting cariyos ing siang menika. Atekan sepisan wonten ing Kabupaten Grati, Bupati Bandar Subali dipun tindakaken dening Ki Hadi Sukeri. Jinggawati dipun paragani Mas Wiwi Wijayanti Patih Bandar Pati dipun paragani Rogo Mas Tri Jatmiko. Para prajurit nanging seniman bagus saking paguyuban Bakti Kuncoro. Liran candhaipun wonten ing Keraton Mojopahit, Prabu Bromatunjung dipun asta Ki Edi Prabowo Prameswari. Dipun paragani Mbak Ayu Siti Nurhayati Patih Maudoro. Dipun paragani Ki Anom Hartono Palupi. Dipun paragani Ibu Puah Nengwati. Tumenggung Haryo Cecetan dipun paragani Ki Bagus Sucito. Keliran candhaipun wonten ing Gambir Seketi Ki Ajar Pamengger dipun asta Ki Aris Paminto. Nyai Ajar dipun paragani Bayu Sri Hartini. Lodoyo dipun paragani Ki Bagus Siswanto. Endang Seketi dipun paragani Mas Pipit Puspitasari. Joko Marcu Kebu Marcuet dipun paragani Ki Agus Supriyanto. Marcuwono dipun paragani Dimas Sudrun Alibaba. Joko Umbaran dipun paragani Bagus Budi Utomo. Joko Pujan dipun paragani Dimas Mamat Ali Mustafa. Para magersari nanggih seniwati ayu Bakti Kuncoro wonten emban Srindil Soindra Mandarin Blewowati repat utawi dagelan trio lawak Bakti Kuncoro Nanda Abhinawa Liun Gonjales Gendong Tralala. Pungkasan ngatur sakutra Bakti Kuncoro ngaturaken sugabir saringantos titi paripurnaning pawiyatan kanthi pasegan cariyos sejarah Mojopahit serial Kebu Marcuet dumawah perangan Joko Umbaran Suwito. Sugeng hamirsani nuwun.
Kepareng matur sampean sampun kuatos sebab menapa pun sampirke pundak kiwalantan kula menika sampun kula ayahi jejiban kula namung gladi sedaya prajurit magangan mandhapipun magangan enggak dinten sakmenika sampun congkat caket saya drengkinas Kanjeng malah kaporo Kanjeng panjenengan badhe pirsa boten badhe damel kudiwa. Bagus. Pakaryan ingkang becik dilestarekake. Cek men tinurat kabeh para prajurit, kudune para maganganan dikepenakake. Mangestaken dawuh prajurit Rama. Gedhong pusaka kepiye? Matur Kanjeng.
Anggen kula jagi gedung pusaka dalam Kadipaten Grati. Iya, iya. Ing dinten sapunika wonten salah satunggaling pusaka ingkang ical. Sabanjure Sak wanci-wanci mbok menawi wonten salah satunggaling pusaka ingkang ical. Jonggo kula lan keluarga kula ingkang dados pigatosipun. kena tak ugemi aturmu. Cidra Ngubaya aja takon dosa. Keluargamu kini orang kanggo janggelaning perkara. Benak aku menunggu. Wis tawaken dawuh. Prajurit gablok Sabda katimbalan aja. tapal wates Kadipaten Grati lan Mojopahit tepi. Duh Kanjeng, sekawet kula sampun napi kawuh. Anggen kula jagi tepis iring Kadipaten Grati. Ing dinten sapunika Iya, iya, iya. boten wonten tamu saking 4 manca negari badhe lumebet wonten Kadipaten Grati. Iya, iya, sabanjure. Menawi wonten satunggal kemawon tamu badhe lumebet boten beto serat ingkang dipun tapak asmani panjenengan. Boten kula keparengaken. Bagus. Prajurit apa meneh kowe kuwi prajurit sandi. Beda karo prajurit liyane. Setitik wae ana perkara sing magepokan Kadipaten Grati. Enggal mujuk atur supaya mengkone orang gawe rusuh sarta onaring ana ing Kadipaten Grati. Maaf, Duh dawuh katimbalan kula Kanjeng. coba diaturake kewajibanmu. Kepareng matur Duh Kanjeng. Kula minangka prajurit mandhapipun magangan enggal. Gadhahi sesanti dharma bedhekaken jiwa lan raga kula tumrap Kadipaten. Saha mitu dawuhipun Kanjeng Adipati. Ngono. Nggih. Jiwa ragamu kanggo ngrungkepi bumi utah kelahiranmu yo Kadipaten Grati. Ya sak monco-monco Grati kemempuh ing Parangmuka. Ora sapa-sapa sing ngadepi mung kowe lan kabeh para prajurit. Padha dipenak. Saten dawuh. Bali marang Kakang Werkyanapati Bandarpati. Sabda katimbalan Kanjeng. Kadipaten Grati kabawah perintah ana ing negara Majapahit. Leres. Wiwit Kanjeng Rama sawargi Adipati Haryo Subandar nganti lereking Kadipaten Grati panjenenganku. Coba panjenenganku ngersakake suasana lan katentreman ana ing Kadipaten Grati kepiye? Kanjeng Dipati Bandar Subali. Kakang, Salaminipun dina dados panguwas wonten ing Kadipaten Grati. Prasasat saben pendak kula naliki kawula dalem wiwit saking pucuking arga mandhap wonten ing Karang Pradesan. Kawula boten wonten ingkang nandhang cecingkrangan sarwa mubra-mubru Kanjeng. mongkok sabanjure Boten namung niku. Wewangunan-wewangunan wiwit saking papan panembahan anti usada papan pamulangan sampun tinggal tumata lan warata Kanjeng. kaya ngono. Kakang Bandarpati, sapa meneh sing tak pitaya? Wong nomor 2 ing Gratiku panjenengan. Sampeyan matur yen to Grati ayem tentrem gemah ripah loh jinawi tegese ayem kejaba ketunggon bondo donya. Ayem kuwi dununge nyang rasa. Dadi kabeh kawula aja nganti ing mengkone ngrasakake babagan sing ora kepenak. Apa meneh wiwit saka pangan sandang papan. Yen pancen ana perangane kawula sing ora nduweni papan lan dunung, mara gage mudhun ana ing Karang Pradesan. Wene ana prabeya kanggo gawe papan padungan. Nggih, namung ngestokaken dawuh. Nanging Kakang siji ngrembug bab tata pamrentahan ana ing Kadipaten Grati. Aku keprungu kembang rawat-rawat ujaring mbok bakul siambu.
Sasute Kanjeng Rama Adipati Arya Subandar Sawargi. Lereke pemerintahan panjenenganku nanging kabar iki mau nyata lan orane aku nyuwun ketimbangan marang panjenengan. Kakang Kanjeng Rama Adipati Arya Subandar kuwi sedo. Ning jogene sedane ora kapetak ana ing Kadipaten Grati, kepara kapetak ana ing wewengkon negara Majapahit. Iki kakang sing ndadekake bingung rasane ati. Arep dene piyayi sing wajib tak suwuni pirsa ki mung panjenengan, jalaran panjenengan rumiyin kuwi ya ngasta pepatih Warangka Praja ana ing Kadipaten. Tenane Kanjeng Rama Seda kuwi pancen krana gerah apa krana apa? Duh Kanjeng Bupati Bandar Subali. Kok mulai sampun titi wanci kula mbuka lembaranipun sejarah. Kedadosan ingkang dumados wonten ing Kadipaten Grati. Kapeksa kula badhe mbuka wados ingkang sampun dumados wonten ing Kadipaten Grati. Ya. Mara gatinggal matur prasaja wae. Nuwun sewu. Upami kula matur bloko ampun purina ing penggalih. Tak tampa kanthi lega lilawaning ati. Kanjeng estunipun ingkang Sudarma Kanjeng Arya Subandar. Seda mboten kranten gerah ingkang santer menika mboten Kanjeng. Ora karana gerah apa karana perang kakang? Ugi sanes. Apa pancen ana kedadian bencana sing tumepuk ana ing Kadipaten? Mboten Kanjeng. Banjur Sedanipun ingkang Sudarma Kanjeng Arya Subandar wonten satunggaling pawongan ingkang kemawani nyedani utawi renah. Sedanipun ingkang Sudarma boten wonten sanes pangos tunggal wonten ing Majapahit Sinuwun Prabu Bramartunjung Kanjeng. Sinuwun Prabu Bramartunjung. Apa pancen kabeh kena tak gugu aturku ta? Saged Padha wadining Majapahit kalbu ngrati iki panjenengan. Bareng panjenengan matur sing kaya ngono. Kaya dene sing ngendal mayang rasane ati. Mongko gedhe darmane gedhe labuh labet tumrap negara Majapahit. Ning jogene Kanjeng Rama kakenah kaperjaya kawan Sinuwun Prabu Bramartunjung. Kakang lan kabeh para prajurit kinayana sukses. Aku anak lanang cilik digedhekke, gedhe dipinterke. Paringi kabukten. Sing kapindho aku titis dalem Kanjeng Rama Adipati Arya Subandar. Wiwit dina iki aku kepengin malsake sastra wirange Kanjeng Rama kanthi cara aku ora bakal ngancikake sikil kono ing Majapahit. Balela ana ing Amit kula ingkang sowan wonten tamu Kanjeng. kok sliramu Yayi Tumenggung Arya Jejetan. Kang Mas Adipati Bandar Subali. Ya, sak rawuhmu ana ing Kadipaten Grati mung nyungsung andum slamet panjenengan rawuh Yayi. Pikantuk pangestunipun Kang Mas Adipati Bandar Subali, sowan kula wonten Kadipaten Grati mboten manggih alangan setunggal punapa. Namung kemawon sungkem kula katur kinarya. Ya. Tumiba sepadha-padha ya. Yayi, Kanji. rawuh ana ing Kadipaten Grati mung nglengake tindak nglangke anjang sono apa pancen ana bab kang wigati ya?
Sepisan kula kepengin tuwi kawin jenenganipun Kang Mas Hadipati Bandar Subali. Kaya ngono ya, matur nuwun matur nuwun. Jalaran sawetawis kula mboten nate pinanggih lan panjenengan. Iya iya. Jangkepe ompo kaping kalih. Kula mundi dawuh ngersa dalem sipun Prabu Bromatunjo ingkang supados nanjaken jalaran sampun tigang pisuanan panjenengan Kang Mas Hadipati Bandar Subali boten hanetepi wajib sowan wonten ing Kraton Majapahit. Sejatosipun wonten napa, Kang? Perkara kuwi to ya. Pancen tak dodok. Tak temoho, ora tak selaki. Pun Kakang wis dungkap 3 pisuwanan. Ora netepi wajib sowan ana ing negara Majapahit. Tenane pancen tak jarak, tak sengaja ya. Mergo ana bab kapribaden sing ora nyocoki marang ngersa dalem Kanjengan Sinuwun Prabu Bromatunjo. Yai, pun Kakang ora sowan kuwi jalaran rumangsa runtik lan srek atiku. Kanjeng Rama Adipati Arya Subandar Suwardi kuwi gugur ana ing negara Majapahit. Bareng tak telsih jebul sedane Kanjeng Rama kuwi ana ingkang percaya. Ora ana liya mung Sinuwun Prabu Bromatunjo sesembahan ana ing Kraton Majapahit. Kang wiwit dina iki uga sliramu kinarya paseksen. Pun Kakang ora bakal ngancikake sikil ana ing Majapahit. Pun Kakang balela ing Majapahit. Kang Mas Hadipati Bandar Subali. Yayi temenggung Arya Jejeg. Menawi menika perkawisipun saengga kangge pawadan panjenengan kepengin balela njungkeng kawibawan wonten ing Kraton Majapahit. Monggo kula aturi menggali. Kadipaten Granti nalika kasta dening ingkang Rama Suwardi menika kabawah perintah wonten ing Kraton Majapahit. Kula kinten menawi ingkang Rama Suwardi menika mboten anggadhahi kalpatan tumrap tataran wonten ing Kraton Majapahit, tartamtu mboten badhe nampi pidana. Ewa semanten panjenengan sampun paring pangandikan menawi kepengin ngudi tuwuh dhateng seda dalem ingkang Rama. Kang Mas, Yayi mumpung sedaya menika dereng kelampahan monggo. Monggo kula aturi menggali. Kok upami mangkenipun wonten kedadosan perang antawisipun Kadipaten Granti lan Majapahit tan murma kawula alit ingkang boten ngertos dodok sering perkara badhe dados pangorbanan. Mumpung menika tasih wonten medal, monggo Kang Mas menawi kersa dinten sak mangke panjenengan kula dherekaken suwanarsa dalem wonten ing Pendhati Kraton Majapahit. Perkawis menika dipun rembag wonten ing Pendhati Kraton Majapahit Kang Mas. Yayi temenggung Arya Jejetan. Saiki aku bisa ndutut ing pawukon jeneng Kanjeng Rama Gedhe Labuh Labute tumrap negara Majapahit darbe kautan sepithik wae nampa pidana mati. Apa meneh mung sak Bandar Subali ora wurunga tan rabetane Kanjeng Rama Adipati Arya Subandar Suwardi. Kang sepisan maneh aku netepake ora bakal suwan ana ing negara Majapahit. Kang sliramu wae matur ana kersa dalem. Apa sing tak aturake ora bakal aku pisan-pisan ngancikake sikilku ning negara Majapahit. Menawi sedaya menika sampun gembleng niat panjenengan kepengin jongkeng kawibahan wonten ing Kraton Majapahit. Kang Mas, mugi panjenengan pirsa sowan kula wonten ing Kadipaten Granti kinanten Purba lan Wasesa. Ya. Ewa dene panjenengan Kang Mas Hadipati Bandar Subali kula purba kanthi saranaris boten kersa kepeksa
Kula badhe hamasesa dhateng Pandharpati larang Joko. Prajurit, ora sudah dadak ngambali. Iritan Wadyabala. Kalebu prajurit kang gamen-gamen. Yen perlu mojo bae gecak perang. Sendika, Isuwanan ndok bubaran. Monggo-monggo benderaken. Arya jejetan. Sawangan prajurit Majapahit ora kuwa musuh prajurit Grati. Ya, wong kari kowe niat bacot apa mundur? Ojo anggap aku menungso kang jlit ing iki. Sumpahe prajurit tenimbang aku lunga ninggalake langgang pangandikan kowe becik. Aku mati jebabah depani lemah. Nekat padha karo kendhat kowe. Prajurit, hei! Wonten apa? Wonten apa? Wonten mriki
Lho ora ngono. Apa? Mongko iki dina kowe rak yo ngajak sapetemon lawan aku. Ning bareng aku cegak mrepeki lawan kowe. Kaya-kaya kok ora kasdu aku. Nek pancen tekaku ning papan kene ora ndadekke seneng jroning badanmu. Ora apa-apa, aku tak bali wae. Ya wis bali ngono. Ih, Aku tak bali wae. aja bali. Sekati. Aja bali to Kakang sampeyan iki kok. Lah kok ora bali ngopo ning papan kene nyatane kowe ngajak sak petemon lawan aku. Ning kaya-kaya ora seneng jroning badanmu. Lah ngopo aku ning kene kedua aku tak bali wae sekali. Aku tak alah. Aja bali to Kakang. Jane. Sampeyan yo ngono kuwi. Maksane kaya lanang gandeng-gandeng dhewe ngono. Jane kaluputanku opo? Salahku opo? Kleruku opo? Lho sampeyan iki yo isih takon Kakang. Lho kene ora. Jebul sampeyan iki kaya tetangga babar pisan to Kakang. Nunggonku ngenteni iki mau nganti nyemplung, nganti 5 jam lho Kakang. Sampeyan iki kok dinteni kok ora ngerti. Dadi mung perkara rodok telat rodok ranjat tekaku ning papan kene. Ya ora trimo rada ya kula ya. Sampeyan kuwi ya. Ngene lho Sekati. Opo sebabe nganti tekaku ning papan kene iki kok rodok ranjat, rodok telat. Apa? Kowe rak yo ngerti dhewe. Aku ngerti. Dalane iki ala tak kandhani. Ora perkara dalan sing ana lho Kakang. Lah perkara apa? Apa sampeyan kaya ngono kuwi ya to? Iki mbok menawa duwe wong wadon liya sakjane aku. Ya ora apa-apa kok Kakang. Nek sampeyan iki seneng karo bocah wadon liya ora apa-apa. Senengane kok sujono. Lah piye? Mongko tenane saben-saben aku duweni katresnan iki mung cukup siji. Ora ana wong wadon liya sing tak senengi, ora ana wong wadon liya sing tak tresnani kejaba kowe kabeh. Tenan Kakang. Yakin tenan. Aku ora goroh, aku ora ngapusi. Nek mung yakin ngono kuwi aku isih. Golek bocah wadon sing dedeg piadeke kaya dene iki angel tak kandhani. Lah kok angel kuwi. Bawakane lencir kuning nemu giring kulite resik. Umpama aku ninggalke lawan kowe golek bocah wadon sak liyane kowe iki rumangsa angel tak kandhani. Kakang Joko Lodaya. Kati. Yen ngono tembungmu kuwi rak yo anu tulus saka ati to Kakang. Lahir batin aku seneng lawan kowe. Aku yo padha lho Kakang. Padha apane? Aku iki yo Kakang yo. Nek saben dina kaya ngono kuwi cedak karo sampeyan iki paribasane semenit ngono bae aku mung tansah kelingan sampeyan lho Kakang. Padha wae sekali. Aku kok ora ketemu lawan kowe sedina wae padha karo seminggu. Saya-saya seminggu ora ketemu lawan kowe. Rasane kaya dening sesasi. Aduh tenan kuwi Kakang. Tenan. Matur suwun yo Kakang yo. Kalau tak jaluk kanthi banget sekali. Ojo nganti pisan-pisan kok pisah aku. Anggonmu duwe rasa tresna lawan aku. Ora kok Kakang. Aku yen wis kandha karo sampeyan, aku seneng karo sampeyan yo kula nganti selawase urip aku bakal seneng karo sampeyan kok Kakang. Pos kabeh pacap kena tak sekali. Yen ngono wae tenan sekali. Lah yo mesti kaya ayo kamu matur kok ora iso. Sekali. Kakang. Rumangsa bombong jenenge sak isih kowe gelem
saben-saben aku nyawang kawan pasuryan. Bebasan sedina sewengi aku ora kedhet betah tak kandhani. Gampang nek duwe dhuwit, ya ora duwe dhuwit kok arep mampir. Menikmati tak kandhani. Aku ya seneng kok Kakang. Kakang Joko Redaya, ning nek mung cukup kaya ngene iki aku isih durung percaya lho Kakang. Lah sing kok kabeh piye sekarang? Sampeyan kuwi lho ya kok ya ora ngerti babat lisan. Apa mung cukup kaya ngene wae sambung tresno kaya ngene iki? Apa sampeyan iki ora kepengin kang omah-omah karo aku to Kakang? Sekati yen to perkara omah-omah iki gampang. Kalamun mengko ana wektu kang lodang, aku lawan wong tuaku bakal tumeka nang omahku minangka nglamar lawan kowe. Nah iki yen suwe-suwe aku ya ngono Kakang. Gere kok dimpet sithik rak yo iso Lah kok piye Sekati. to Kakang iki jenenge wong seneng ya kaya ngono kuwi. Aku percaya Sekati. Nang kowe aja kuwatir. Aku ora lawan kowe. Janji kita gemi lho Kakang. Wis aja kuwatir. Umpama nganti aku mblenjani janji. Nganti aku kok pateni saguh tak kandhani. Ai, ya tenan apa piye ya ora kaya ngono kuwi aku gara-gara tak kok turun-turun kok mati iki piye to? Sekati. Mung Aku ya padha kok Kakang. Kalau mengko besok iki aku ora bisa. Kok aku dadi perawat kasep, nganggur ya ora apa-apa. apa ya Ayo. wis to. Aja kuwatir. Aku tetep bakal mara nang omahmu nglamar lawan kowe.
njaluk mangan le ngombe ku ngendi le aduh aku njaluk mangan le ngombe ku ngendi le aku ngelak lek mangan dek aduh aku ngelak lek endi makananku mangan le aku njaluk mangan mangan aduh mangan tinggi mangan aku ngelak le Aduh, panasih.
Padha ae. Ojo ngono lho, Kang. Kowe ndelok daging Alane kene. Sampai jelas. Alah buah-buah. Yo. Wah. Aja iku. Iku ratu gale. Oh yo. Tidak piye. Aku terus mesti piye. Yo. Aja mbok bacono yo, Jo. Oh yo. Kowe saben dina kok mung tansah ngamun. Lho sejatine kowe mikir apa ya? Sampeyan kok ya setakon kok, Pak. Tak nyaku mikir apa. Jajan sawangen anakmu kuwi lho, Pak. Anakmu barep dadi kembang lambene wong sedesa. Lah iya aku karo sampean iki ya menungso lumrah lho, Pak. Lah wong anak kok separo nggo separo iso. Jane awake dhewe iki dhisik iki dosa apa? Ngono lho, Pak. Ngono. Pikiranmu ra padha karo aku ya. Lah padha pripun? Sejatine ya kaya ngono kuwi ae. Kaya aku oleh urip. Aku pengen mati. Ora aku nyipati kahanan bale soma sing kaya ngono. Saya menanya nyawang anakmu wedok, Pak. Ya. Wis gede. Wis kena diarani prawan kasep. Angger-angger pengen dipek bojo wong, ya mergo wedi karo tangane. Ya. Dikarepno wong lho kangane sing dadi kepala. Yen ngene carane, Pak. Anakmu kira sida omah-omah terus. Aku ya sumelang lho Nyai. Kok gegek bebrayane anakmu gagal meneh krana wedi karo dine. Apa ngene wong tuwa iki ra pikiran to, Pak. Ayo Nyai. Lah niki bocah jarene sendya nganti nyamine yo ora bali-bali. Mau pamit karo kowe ning sendang. Pamite mbah-mbah, Pak. Ning mbok menawa ra ya sapa teman karo calon bojone. Apa yen kaya ngono awake dhewe iki teges ndang mantu, Pak. Aku wis kepengin banget diompoli putu lho, Pak. Padha aku ya kaya wong kidang asem cemaluk Nyai. Arane tutup ayo.
Mercu bengah. Gembar-gembor. Kowe malah tondo njaluk mangan. Nggih. Ya kenal ora ngarit. Ngarit. Lah kok terus Kula wenehi tebon mboten turun yo. Kula wenehi mangan tebon kok, Mbak. kowe suka yo ora delok gelem yo. Lah kok aneh. Mercu saniki niku nyuwune daginge manungsa ngombe gatine manungsa. Bocah ambil. Bocah. Kowe ngomong dhewe tak gawe ae. Nek ati ben ngomong ben percaya. Jangan lah mencak. Makne. Apa to, Nduk? Piye? Loh, aku nduri kowe ngomong cetha. Iya. Saiki. Lah bar bocok. Omong do omong. Calon bojone kula. Iya. Kakang Jamalodaya ya to. Iya. Iki mati di Tenang yo, tenang iki ra ngaposi. Dadi ngono ki piye ponakmu? Ayo piye nah, korbane yo. Calon bojone. Bocah iki, bocah. Lah bengat, leduk apa-apa. Delik. Sabar yo, sabar ki simbok. Concong. Lho kowe kok nyengkakno karo umure wong tuwa. Kowe seneng. Bapak ndang bongko seneng kowe. Wong kok kita. Kenapa? Hei, Ora yo tenan to, Pak. Kaya ngono kuwi lho coba. Kakang ngerti ya, Pak. lu bocah. Aku njaluk badok yo. Njaluk badok, rak yo njaluk badok. Nek rak yo ditata aja kaya ngono kuwi mau. Apa kowe karo pakai ora direke? Aku maksudku aku njaluk badok daginge menungso. Lah sing kowe aku njaluk ngombe Pak. Kowe njaluk ngombe kajen. Banyu leri. Ora. Comboran sing kena. Njaluk ngombe apa? Aku njaluk ngombe gedhe menungso. Piye nak kaya ngene lho. Ono. Mesti kandhane. Iki terus piye, Pak? Awake dhewe kudune piye? Kowe yo cilaka lho, Nduk. Lah pripun calon bojone kula niku malah. Lah iya. Lah lek calon bojomu dadi korbane. Lah nggih. Lu bapak yo kowe raman. Ora cukup mantu. Lah nggih niku nek golek ijo teng pundi, Pak? Lah yo mbokmu yo bino. Lah iki terus piye awake dhewe kudune piye, Pak? Apa? Ana tamu? Endi to, Pak? Ora ana apa-apa kok yo. Kita. Lek ana tamu. Ayo, Pak. Kula nyuwun pangapunten, Mbok. Mbok menawi anak kula lepat lan kula kembet kalih dosa kalepatanipun pidana menapa ingkang badhe dumawah dhateng kula. Kakang sampun ngantos
keladuk ing penampi menawi nggen kula dumugi wonten ing griya panjenengan menika badhe paring pidana. Ning boten. Boten. Inggih. Menapa panjenengan niku pangling kalian kula? Mboten kok panggih kula panggih nembe sepisan iki. Monggo monggo. Nyai. Katane kok ya wis rawuh lho, Pak, kaya karo sampean kaya wis tau ketemu. Iya. Memang aku ketemu ya lagi sepisan iki. Apa sampean sing lali dieling-eling, Pak? Neng lek swara kaya aku mati tepung. Buket keliru. Ya jajal ditakoni, Pak. Ora luput. Adi Haryo Jejentan. Leres kakang kula. Mati panggil. Lah iya, Pak Nek. Wong biyen nyanjang penganggone ya biasa-biasa. Lah kok saiki dadi wong Lah saiki nggone nganti busana ketoke besos. napa tasih sedulur ta, Pak? Ya diarani sedulur kena, diarani mitra sejati. Oh, ngaten. Ya. Tapi kita Kakang pamit. rawuh kuwi mertapan gambir seperti rakyat mantu suki. Pangestunipun kakang pamengger Ya. kalis ing sambikala. Namun bekti kula dhateng panjenengan. Gawe suka gembirane wong tuwa ndak ana. Pengastu tampang. Kula tampi dadosaken jenengan. Iki wong tuwa rumangsa kebak rasa tandha takon. Lha rawuh menggambir seperti kuwi mau kasasar apa panjen sengaja kuwi. Panjen sedaya menika kula sengaja. Ya, Jalaran ngaten ta. ya. Nalika kula nampi dawuh saking ngersa dalem sinuwun Prabu Bhumatuju. Ya. Sambet dhateng balelanipun Hadipati Ngranti Bandar Subali. Ingkang supados kula nanjahaken. Sasampunipun pinanggih dadosaken pasulayan antawisipun prajurit saking Ngranti lan Mojopahit. Ya. Ning iwo semanten prajurit saking Mojopahit kalindhih ing pangayudan. Mojo bae kapalajon ya. Kok iso? Coba Hamila saking menika Kakang anggen kula dumugi wonten ing rompok panjenengan wonten ing gambar sekepi menika ugi sambet dhateng dawuh pangandikanipun Simpun Prabu ingkang supados kula biyawarakaken biawarake sayembara. sayembara Lah terus biawara mau. dhateng sinten kemawon boten mawas wong kere pacu kiling balelongan bebasan menawi saged ngendarat dhateng Hadipati Bandar Subali ing mangkinipun badhe nampi ganjaran saking Sinuwun Prabu Damarani. Marang seliramu. Sayembara kang wis kapadha. Saka Dewan Sabta Prabu Mojopahit, Prabu Bhumatuju kuwi marang sapa wae. Dhateng sinten kelawan boten mawas menika. Ora kowe pangkere macukil bae. Biar maneh kaya ngono. Aku dhewe sing
Sinareng panjenengan menika ngacungake asta Iya. menawi ingkang badhe mupu giripatembayanipun Sin Prabu Iya. Tunjung kok gumujeng. Kok guyu piye? Nggih mawon. Kok piye? Boten kula niku nina, cobi to. Kakang Pamengger menika ngadeke mawon boten jenjang. Ya. Menawi boten katuwak kalih teken. Lho kok panjenengan badhe majeng wonten satengahing Naranggono, panjenengan badhe mengsah kalian Hadipati Bandar Subali. Tan monggo puliya panjenengan menika saged menang Kakang. Seramu ayo jejetan. Keridane ati ora bakal bisa mbedahku tamen mesti. Nang budidayane manungsa kowe kabeh kalah karo gawise sing kuwasa jalma tanpa. Menawi sedaya menika sampun dados anteping Ya, Kakang Pamengger mupu Giripatem Boyong Ngerso Dalem. ya. Nggih kepareng ugi dinten sak mangke kula nyuwun pamit kula badhe sowan Ngerso Dalem Sin Prabu Bromakenjung badhe dados atur. Salam taklime wong tuwa katur parang Rasul. Pareng nyuwun pamit. Ya, ya. Pareng pamit. Sing ati-ati ya kaya ngono sosok teko ning kene. Ya aja sungkan-sungkan ora ketok wong iki kromo ditilik-tilik. Yo aduh. Jeneng isih ana sesambungan dhuwur yen pancen mangke wonten kalodhangan wekdal tanpa badhe dumugi wonten ing Gamasek. Ditilik ora bangga wis. Nyuwun pamit. Aduh aduh aduh. Alah iki lagi. Absen, absen. Pareng nyuwun pamit. Ora suwe sebut. Alah sampean iki. Ya wong, seliramu kuwi kok sebut. Ya, ora ana wong napa kaya ngono. Sampean iki wis tuwa ya isih cemburu barang. Lho, kok- Aku arep ngopo to, Pak? Ora kok cemburu ning aku jaga-jaga. Alah jogo-jogo aku ki tau ngopo, ora tau. Ning yen pisan ya ora apa-apa lho, ya mbak ya ora apa-apa sampean aku kene. Nanya wong sampean ngono ya mbak ya. Kene ngene lho Pak Ne. Ya. Ya sampean kok sago sumago arep mupu Giripatem Boyo kebone sayembara barang. Lho sampean ngadeg wae wis ora jejeg ngono kok. Ngene lho, Nyai. Aja kaya topo. Nggonku ngacung ke geriji. Iki mau kok tetes aku sago buku sayembara. Ya ora. Kowe mung kanggo karti sang meka. Aku lak duwe anak lanang sing beda karo jalmu. Anakmu loro kae. Iya. Lah terus? Monah njaluk abon menungso. Ya. Njaluk tadah kok menungso. Ya ya. Mengko anakmu tak dawuhi. Tak kongkon maju perang ing griyane. Takon lilin prajurit sing nom-nom ben badhe dhisik. Ngono. Iya. Iki sampeyan ya ora salah. Kowe nang omah karo Aja aku tega wedok. kono-kono Aku sampe kemari ya. ngono ya Pak ya. Saya tuh Sesuara ibu sana
Aja nganti ana prajurit Majapahit mlebu nang pesanggrahan Grati kene. Aku percaya Majapahit ora bakal mandeg semene. Mergo Senopati sing jagol-jagol durung maju ning sak tengah palagan. Leres. Lo aja kendhat nggonmu jaga ning Niki kewan apa menungso nggih? Jumblek lagi ngerti. Nggih. Awongan sing kawujudan kaya ngono. Nggih, tanggeti Kanjeng. Dukun. Wah, kok gak ngene gandane kok. Oh, dukun. Gantine dukun iki. Gasal takoni. Takon kula gantine. Wes. Dukune mboten mriko. Iki bangsane apa? Enggak mendur wujud kebun. Enggak mengisor menungso. Sopo kowe, hei? Joko Mercu. Lanjut toto jalma Sopo nggih? Tesih tunggal lho. Lah niki napa? Iki marang Sanju. Rumah saku berdigal mau. Jangan kok ngoten. Iki yo kancane iki. Kaya apik. Iki yo jeneng sapa iki jenenge? Aku Cuk. Matene wong. Jabat goleki Kanjenge Bandar Subali. Iya. Wis tinemu Kanjenge Bandar Subali apa kowe? Gadhok dakuwe tak longgo. Kurang ajar. Wonten kawujudan ingkang gegrisi ingkang nami Joko Mercu damel geger wonten pesanggrahan niki. Yo gene ora kok balekake. Boten kuwawi Kanjeng. Nggih. Sopo kang dadiaran? Aku Joko Mercu. Joko Mercu. Sing sawiji sapa? Aku Joko Mercu. Sapa? Joko Mercon. Nikamaran Bandar Subali. Ora ana loro telung sawiji aku. Akibat berarti Bandar Subali. Bandar Subali. Manut tak rangket kowe bangga. Tak kaklak dagingmu tak longgo getihku. Aku manut yen wis lakon nyangking Jangan ingkang atas Kanjeng. prajurit mati berkuasa peperangan. Kowe kuat ngomong nampani diantar. Tamake ning dandane Joko dibres kemawon Kanjeng. Ceblakno dadam. Terus leno pangendem. Boko sampun.
mati ngati. Kowe ngajar. Kurang ajar. Ya. Wah. Ampun. Ah!